ngawur ae. Dadi 200 ngono ya wis wae. Ya alhamdulillah awake bengi cek diwehi. Engkon sak sak plagri. Iya, raketan udil-udil ya alhamdulillah matur suwun karo Mas karo Mbak sing duwe gawe. Nggih. Wis muga-muga Mas karo Mbak sing nanggap iki Diparingi apa? Diterusé to ya ngendi iki? Nggih, diparingi sedaya mawon. Nggih, alhamdulillah muga-muga pinaringan rezeki kang kathah. Ya amin. Panjang. Pokoke Nggih. alhamdulillah awake rawuh ning desa Pencol Mas ini. Nggih, Pencol. Pencol alhamdulillah. Pencol kawedanan. Mlocot gitu. Lah ndi to kene iki? Kartoharjo. Oh iya, Kartoharjo. Nggih. Mugi-mugi warga Kartoharjo dan sekitarnya diberi kesehatan. Apa? Wedi kamu lan liya-liyane. Iya. Marai lawi. Ya awake diterusne nyambut gawe. Heeh. Mergo iki jame wis setengah kunjul. Ya setengah seprapat. Iku dadak merah. Piye to? Piye? Aku lho. Semangat. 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 Lah iya. Semangat. Semangat. Wong ora kok tajin. Ayo Mas. Untune nak ngantep bemper. Urung siap. Untuk tangkepku teko enek. Gaming nyapo sing delok sak menit tok iki. Kok gaming iso. Kok ngalah-ngalahne cangkemku ki banter karo son. Asamu apa kae? Kok kae Matur suwun. Matur suwun, Bu.